Nderek nepangaken nami kula Alfiana Foni Eka Paramita saking SMK Negeri 2 Pengasih. Kula badhe maosaken geguritan kanthi irah-irahan anak. Anak dening Sugito HS. Anak merak uncung, anak warak plencing, anak kidang kompreng, anak kucing cemeng, meri anak bebek, minti anak mintok, ketul anak bulus, sampe anak wedhus, anak kadal tubil, anak kodhok precil, anak pitik kuthuk, anak gethek munyuk, pedet anak sapi, gemblok anak babi, belo anak jaran, gogor anak macan. Aku duwe anak, pintere ora jamak, ora tuna biyen tak sekolahke. Nyatane aksara apa wae iso diwaca, malah wani ngarani yen ana lupute. Anakku sisuta kae, pancen mletek pikire. Wong liya kojah apa wae anakku mesti iso nanduki. Nggonku ngedol sapi kanggo nukokake buku mbiyen kae ora rugi. Saben wanci saiki cak-cakane anakku wis memper Mas Guru utawa Mbah Kiai. Ora mandeng enom tuane Yoswa, yen kleru banjur dituturi. Mbiyen jaman isih ning gua garbane bojoku, cah kae pancen tak gadang dadi wong wasis. Jaman semono idepku mesake, yen besuke nasibe padha wong tuane. Wong tuane iki wong gunung, sing kondang cedak watu adoh ratu. Wong tuane iki wong punggung, misken kawruh kurang sinau. Wong tuane iki wong ketimplak-timplak, kurang sandang, kurang pangan, uripe keleleran. Anake iki aja nganti mbaleni. Anake iki kudu dadi. Saiki katemahan, wong-wong padha alok sesauran. Kandhane si Suta anake Sinaya wis dadi wong tenan. Wah, saben krungu pangalembanane tangga Teparo marang si Suta, bungaku ora karuan. Iki sing diarani urip tenan. Mulya, mukti, wibawa, kajen keringan. Nanging aku rada wasumelang. Anakku saiki wis kendel banget ngluput keliyan.
Aku ora maido wong pancene kawruhe buntas srawunge tuntas tenan. Nanging atiku tansaya trataban nir-niran nunggu sesuk-esuk tangi turu umpamane diluputke anggonku tetembangan. Senajan aku ora isin nemahi lakon kebon Sugudel diwulang anak ora empan ora papan, nanging aku cuwa yen luputku mung jalaran cakepan salarik. Anak celeng genjek anak asukire. Kapethik saking Pagagan nomor 89 tahun 2015. Geguritan kaping kalih kanthi irah-irahan Juragane Umuk. Juragane Umuk dening Dian Korpriyaning Nugroho. Rasah sok keminter, aku kuwi wong pinter. Yen macem-macem kowe bakal tak pinteri. Rasah sok semugih, sugihku ora ukuran. Yen kowe nglunjak tak tuku duitmu. Bisa luwih cepet tinimbang liyan. Aku kok luwih sugih tinimbang liyan. Aku kok bisa ngalahke mungsuhe. Aku kok luwih mulya tinimbang tanggane. Aku kok terus-terusan umuk sing terus-terusan. Aku kok nek ora ana aku kuwi kabeh ora bisa rampung. Aku kok terus ora ana enteke. Wis tau petuk karo manungsa sing wujude kaya ngono. Wangsulana ning atimu dhewe. Apa malah durung tau petuk? Aja-aja menungsane kuwi kowe. Kapethik saking antologi geguritan Weling Sinangling Dinas Kebudayaan DIY tahun 2018. Mekaten geguritan saking kula matur nuwun.